muni metu njaba. Tanah ayo. Nendi wong neter Kadedayan ngono ora kok metu njaba saru ngono. Nendi pamane wong neter Kadedayan nang njaba. Ayo. Kowe mesti metu njaba. Ayo neng ati. Ora sakokean bebangan. Ora sakokean gunung tanpa guna. Mosok kowe gelem melu apa ora? Nek ora gelem melu marang Bakalan Durna. Ngerti ya? Yen to Karang Kadempel iki wis akeh panggih para Sata Kurawa. Oh, Kurawa sago bumi angus Karang Kadempel Semar Batranaya. Oh, Bagong arep ngopo kowe? Kowe aja gawe perkara. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembug sing apik-apik kena wae. Sik, kok sik. Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna rawuh mrene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhir Durna iki mau sing marai emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Kurawa diketapke bumi angus Karang Kadempel. Pak, aku iki ketua pemuda Karang Kadempel. Terus nek ana ora tentreme Karang Kadempel ki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng. Iki tandangane, jagung bakarane tanggung perkarane. Sak karepmu, sakarepku ya sakarepku. Udah meneng sik, aku tak omong sik, rasa doting brengok. Iya, iya. Dur. Loh, ora basa karo aku. Sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Loh, aku muni apa? Sing terakhir mau sampean muni pripun? Nek Semar ora gelem tak boyong negara Ngastina. Negara utuh Karang Kadempel kene bakal tak bumi angus. Kata-kata sampean sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembungku sing endi? Rumangsamu apa anggepmu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kadempel. Karang Kadempel iki mung papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirampungke karo bapak. Ora ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, ateges kowe arep nyengsarake kawula sak Karang Kadempel. Mungsuhe dudu Semar. Ning iki Linmas Karang Kadempel. Wes, iya aku nek ra tuku rokok sik. Sembune wis gila kae. Mungsuhe keamanan Karang Kadempel, maka wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar gong. Kowe asal cerewet kowe. Nek rawani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing ngandhangi. Aku nek tak ganti sik. Nek ra siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandhake nek wani. Iki nandhake nek wis wani. Petengane wani, padangane apa meneh? Rumangsane. Ngerti iki kathok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggo ndupak raimu. Wes. Aku ki pendhita, kowe ngerti sing ngomong kowe iki tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, Nek ngono wis pancen wani karo Bakalan Durna, sing tak wedeni awakmu. Wah, yen ngono cetha Bagong sing mepalangi karepe para wong-wong Ngastina nggone mboyong marang Semar Batranaya, pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal mepalangi. Ning gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kadempel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karang Kadempel. Ora ana sing iso mepalangi karo kowe kejaba namung Nalendra Malawa Pati Prabu Angling Darma. Saged ngedian. Cah nek wis muni ngono kuwi ora kena dipenggak kaya. Ora. Blekedhuwek, gak blekedhuwek. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok meng blekedhuwek sadulita lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Sampeyan ngopo? Lho, nek ngono kowe wani karo Bakalan Durna, sing tak wedeni apamu? Ayo, nek pancen kowe wani karo Bakalan Durna. Ora ning kene papan wong neter Kadedayan. Kowe iso ngalahke Bakalan Durna, bapakmu slamet ora lak boyong nang negara Ngastina. Oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso boyong Semar Batranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo e. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok.
Aku mak tratape, kowe jiri ya wonge. Nglanggahi kuandane Bagong, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Nandani ya, Mbak. Nek wis resmi, wis ijab, ya aja sok ditoki njaba. Kuwi ora apik dosa. Hah? Paham ora kowe? Paham. Nah, saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu njaba. Tangan ayo. Nendi wong neter kadedayan ngono, ora kok metu njaba saru ngono. Nendi pampane wong neter kadedayan? Ning njaba. Ayo. Ah, kowe mesti metu njaba e. Ayo neng Pratan Karangkademel ayo tak jereke lagi. Kowe mesti gawe masalah. Dusun tentrem-tentrem eneng kowe mesti gawe geger. Kabeh perkara iki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi tak takon. Ora Durna kene ora Durna kono, anggere ning Durna. Ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisruh. Heh, nek ora ditandingi sampe nake dhewe terus. Ayo mesti 100. Oh, nek 100 kokean. Tapi ya Pak Truk wangi terus. Emoh. Aku ora ngopo-ngopo kok ngewangi. Reng ayo perang, Reng. Ora sudi. Aku ora ngopo-ngopo kon ngewangi perang apa? Awake kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh modar. Wah, ora omong terus. Ora wae 100 to 100. Waduh, cilaka iki modar iki aku. Ha sakarepmu tandang ngono dhewe. Rasa kuwatir, Man. Wonten dawuh. Oi sayang karo aku ra, Man. Nggih, kula tresno kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke goleki Ndara Dewi Sinta. Nggih. Mlebu ning taman Soka. Nggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kalingan ora? Kemutan. Nalika semono aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana ta telu nek ra papat. Nggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tasih? Tesih, isih. Kathokmu nyoki beda kathok wong. Kathokmu nyoki bolongane 3. Nggih. Sing mburi nggo buntut. Lah nggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi iki bolong, monggo aku ora ndek buntut bareng tak walik iki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Truk. Iso kenceng kae. Ora njarem. Ora linu. Tasih dipun simpen sak menika. Isih ira merek-mereke krokodil. Nggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok Karangkadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang kumandang para sata Kurawa dumugi negaripun Cawati. Nek pancen tenan mangkat lawan. Nggih, ngestaken dawuh. Lurah Semar kula badhe mbelani Lurah Bagong menawi para Kurawa badhe damel geger Karangkadempel, ajangipun wonten dadanipun pun mayangka inggih pun senggono. Banget. Anak-anakku aja masrahke perkara iki marang Anoman tok. Mengko ndak dikira kowe ora tanggung jawab, Bagong. Siap. Kowe ya kudu wani perang. Oke, ora bakal mundur, Pak. Wan Anoman perang, aku perang. Heeh. Nek Anoman ora perang, aku ya udah. Ini jagake Anoman lho, Gong. Anoman ki ampuh lho, Truk. Gembong mangle awan iki sapa nek ora Anoman. Ning Anoman ya iso lho kalah karo Kurawa. Lho, petunganmu saka ngendi iso kalah karo Kurawa? Anoman ki wis tuwa. Biyen jaman diderekke awake dhewe nom-noman biyen ya iso ngobong negara Ngalengka ijen. Lho, mateni buta pirang-pirang ijen. Ning saiki Anoman ki wis tuwa, munyuk wis tuwa, ringkih awake, suda kekuatane. Mun nek nganti Anoman kalah, Kurawa goleki kowe. Mbok sing apik terus nek omongi. Wah, deg-degi aku to kowe. Ora ngedeg-degi iki ming apa jenenge planning ke depan. Apa terus? Planning ke depan. Maksudnya planning? Yo di pikiran ke depannya iki piye, duwe kegayuhan to rencanane iki piye ngono. Ngono nganti Anoman kalah kowe sing tumandang. Oke, tak lakonane, tak labuhi pati, Pak. Rasa kuwatir wis. Nang nganti Anoman kalah karo Kurawa, aku sing methuke.
Ora usah kuwatir, rawe-rawe lantas malang-malang bakal tak putung. Bagus. Ngono kuwi sing tak arepake. Karang Kadempel iki bumi mutah getihmu. Iki papan panggonamu wajib tok tresnani, wajib tok belani. Aja ana engkeng iso ngidak-idak Karang Kadempel. Siap. Aja kok ming lara, nek perlu mati tok wujudi. Siap, Pak. Oke, ora masalah. Iki anakmu sing paling iso tok banggake. Mangane iki kelinci ucul iki. Pak tendang mencelat ora. Iki sane mung mongan-mengen. Oh alah. Ngrepot-ngrepotke. Ya iya. Oh, malah pikiran kanca-kanca. Ha ya wis ben karang ya gareng ki ringkih kok ya. Nyuwun pamit madal pasilan, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit madal pasilan. Nyuwun pamit madal pasilan. Petro, nom-noman Karang Kadempel dilumpukke ora usah melu-melu kok ndak malah kesempyo ing Aradan. Men dirampungi karo Bagong. Nggih nggih, ngestakaken dibau, Pak. Bapak badhe kondur mlebet wonten ngriya, Pak. Iya. Aku tak nemani ndoromu Gatotkaca. Menemani apa nemoni, Pak? Nemoni ndoro Gatotkaca. Lah rak ngaten, Pak. Cetha kata-katane, Pak. Iya. Petro karawitan Karang Kadempel wis samata ing gati sawiga ing diri. Sampun, Pak. Coba kon ngunekke gending Setyatuhu. Oh, itu. Setyatuhu dengkulmu melocot ora. Durung mulai rimbane kok Setyatuhu. Santi Mulya. Santi Mulya terus. Buka bunang. Oh iya. Kaya dong-dongo telelo. Tolele. Ndololet e. Ya monggo ya. Karo kene iki Bapak yo. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditotoi ae. Mbut ora. Satu-satu. Moh. Ora wani kene. Cah gleleng tengok dhuwur, Mas. Kene lungguh dhuwur kene ora nang ngisor. Malang kerik iki. Kuwi ngesur tayu maju jotos raine dis iki. Ayo gek minggat kowe. Iya. Ate kok dinggat-gatke ra. Encen isih padha duk nalikaku isih enom. Pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu. Ayo kalahno anake Patih Senggone para Sata Kurawa mrai badhe njajal kula sumanggaken. Surtayu aja kaya bocah cilik, aja meneng wae. Ih, tandang ana. Anoman ora minggat pecah siramu. Kabeh aku iso mbeker, kowe iso mbeker. Ora mesti bubar. Nek duwe aji-aji mbok dinehi. Duwe sampeyan jijik. Ora wis. Purun gelem. Mangap. Waduh. Ada kapake. Menika daya kekuatan supaya iso mbeker kaya munyo. Mangap. Wis dilek. Rada angel iki, Mang. Dilek. Sanika disebut jebul. Wah! Iki. Rada abot iki ya. Wah. Mau Anoman ora ngono kok. Iki syarat. Kewes. Maaf. Waduh. Kaya ditapuk iku. Aku dadi kelingan sing ora-ora iki. Lek ngono kaya angil ya. Sebul. Aku ora muni. Coba ngonomu. Aduh.
Kena balik ke sithik. Maaf. Aku ya pembalasan. Ayo ke. Udu tae. Dilek. Wah, oke iki ora apa-apa. Oke iki ora apa-apa aja di ngono iki. Tapuk lho. Dilek. Piye? Ndono kabeh. Malah iki aku semua dijaluk lho. Oh, cedhil ora. Sithik, emah. Ndak ora iso beker. Wah, tuh edan mencolot barang iki. Iki ora sempritan ya ora iki pancen aji-ajine Anoman dikake aku. Oh. Carane, mangap. Kurang ngombo, cangkeme ming cilik. Komen kaya cecak. Ameng sithik kok. Nek oke ya mbeker sithik mung cedik. Anu genine ora nyambung. Busine ngupil. Ngupil dengkul mlocot ya ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, amo Suramarta, Jaya Marta Bagian Bandara. Kowe nek ku tekan kalang kadempel wis tak liwangi mlipil-mlipil wis tak liwangi mlipil-mlipil aja nganti ketemu Anoman tak liwangi metu calean oh nanti ketemu gendruwo karo bojone slimbik bojone gendruwo kuwi peri kok cethok ere tenan yakin cumbah aku lah gojek lho. Aku aja nganti ketemu Anoman, lek ku mlipil-mlipil metu calean nganti diwedani gendruwo sing climbit karo bojone jenenge ayo. Kuntilanak. Oh, ora. Diplesetke. Anane aku lho sane gelute musuh kula. Aku mau nek gelut musuh kowe kudu gelem. Ora gelem tak ajar. Apa lho nang kene? Oh, ketel paksa iki aku. Ya. Tibandanganku jeblok jadamu. Waduh. Ya. Iso ngalahke Petruk, bumi langit tangkep. Ya. Matek dene aku. Ya. Modal we. Remuk we. Remuk piye isih ngadeg ngene kok remuk. Nggawa gaman. Kowe kok ambuh to lho. Lah jenenge anake Semar kok ora ambuh kira ya ngisini-sini to. Golek gaman. Oke, tunggu sini. Iya. Elok cilahmu, glaji cilahmu. Tibane semplot cilahmu. Dia. Tiban cetok. Ya. Pusakamu aneh-aneh to. Apa aneh-aneh aku pucakamu nek golek tumbak. Oke, kancane gelis, oke kancane. Iki cetok. Oh. Tahu nggo mateni tukang ping papat. Ya. Edan. Apa-apa. Ijen mulai nang negara ngajir. Halo.
mati kula Pak. Anoman pancen ampuh tenan boten ming klebenen dongeng ning pancen kasunyatan. Mati kula Man. Anoman pancen digdoyo. Mboten ming disebuten dongeng ning jebul Anoman prigeli ora jamak-jamak kula nglepaske tombak pirang-pirang saut buang. Anoman ngamuk mere-mere kula dibantingi ngalor kidul ngetan kulon. Pecah kula Man Anoman ngamuk. Upama uduaku wis sirna margalayu gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cing calaman. Niku pancen hukumane cing gawe ulit. Kok isa ngono? Sampeyan nek nyambut gawe. Kula nyambut gawe kok kulang duwel. Kulang isol. Kok kowe ngerti wae sampeyan. Lah yo laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Ngajeng ngomong-ngomong niku kali laine. Lho, aku rak ya omong-omongan. Ning lambene ora ketok. Kok kulang ngicol. Tak kira lanang e. Lho. Tak kira wela, paman cengkli saiki tepungane walok. Warok dengkulmu mlocot. Kok warok dewoken walok wong lagi main ketoprak kok dijak pikul. Ayo ben wong senengane dhewe-dhewe kok tonton Anoman gleleng Kurawa bubar mawut. Iya ngaku kalah ora? Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Anoman. Ora sangayal lho. Pak cuplek mripatmu kowe. Mbok ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwat ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikai kekuatane Anoman nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa. Aku iso ngamuk. Nek ming sak Anomane wae nek ngamuk dadi gila lho. Apa? Truk? Kedak sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku kleru gila lho. Omong kleru. Gorila. Ayo, kudu gila lho. Sing penting gelem niku sing dadi nyatane. Nyo. Mangantem. Wedi marep tak mungkur, nyo. Nggon mburi ya kena. Nggon dodo milih ya kena, nyo. Lho niku wong bebas kok. Kula ora tau omong, ora tau ngguyu, ora tau guyu ning sing penting tandange. Mane guyu ning diantil pisan modar ra isin. Ya celekit suaramu. Nyo, ayo. Mburi kok piye, nyo? Iya, ya wani nek ngono-ngono. Ayo. Mburi kok piye ya, ayo. Lho kok minggelis ya ben. Kaya kula niki nyo dimatke. Mburi kok piye nyo? Lho, dodo kok nyo. Ngono lho. Ayo iki ya kok. Nyo ayo. Mburi kok piye? Ayo. Kaya kula niki lho sing dimatke tenan nyo. Lho iki ya nyo ayo. Santai wae. Ayo areng apa? Mburi kok piye nyo? Mburi ya mburi nyo. Isih. Ayo, ayo. Ngantem mau diartene anakku. Yo, bener yo. Ayo. Mengkari manut. Supaya ora kesel awake, sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, yo. Yo, mangantem ora tiba menang. Yo. Hot. Tetep ngadeg menang aku. Urung tuk antem kok. Ya. Siap. As. Ayo. Rame. Ngati-ati lho, Tru. Aja kuwatir. Aja nganti tiba. Ora. Oh, gentenan. Hup, pasang kuda-kuda. Ya.
ora apa-apa. Wah ampun tenan wae gentenan. Pasang kuda-kuda. Ngosek-ngosek barang. Omen mumet e. Jenenge gelut tenan ngenten iki. Ha iya, ora ana sing menang, ora ana sing kalah pokoke yo pasang kuda-kuda yo. Lho kok saya lirih, kesel kok. Oh, yo. Aja diempet lho. Ora iki ora apa-apa kok iki. Iki men kaya dalane kok mubeng to iki. Geyer ngono. Nyo. Wah. Ora toyo kowe. Wis luput ngono kok. Kowe lah iya. Cengel e padake. Cengel iki lho yo. Awas ngati-ati. Toto. Pasang kuda-kuda. Kuwi tegel men to kowe, Bang. Iki rak palu nggo nutuki aspal to, Ben. Modar mbok men. Salah ora. Lah kok wis ngelekar wong e. Kayane mau gayeng banget iki gelut. Pandang wis tiba. Luweh modar ya, Ben. Trembelane nak. Rekake arenggu kadul sasana malah kesun Jambaya Kakang Prembantuna. Mamingkir dewate, mamingkir piyambak. Kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cundha Manik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula. Lah sepira to kekuwataning anak-anak kula. Mongko Cundha Manik niku pusaka kadewatan. Bisa ditamakke lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cundha Manik. Lah ing atase mungsu anak-anak kula kok sampean ngetokke Cundha Manik niku pripun to Premban ampun kaya ngoten. Kula aturi ginakaken sipating Brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung ngadu penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Tetulung marang sak padaning urip niku sipating pendhita. Lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu. Mboten isa meper marang kamurkan sampeyan. Iki mboten sae kedadosanipun Premban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ing kunjuk ngarsa paduka Premban Durna ing Sukalima. Pandhita kang kinarya wangsit. Pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi nggone. Lole kentos walu gimbal manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Karepmu piye Semar? Kowe mau matur karo aku yen to bakal ana atur ing mbok aturake marang Begawan Duna. Kowe arep matur apa? Sejatosipun kula menika ya bingung, sapa-sapa kepengin kedunungan Semar, sapa-sapa kepengin mboyong Semar. Ngeloe rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mengke dikinten mboten adil. Menika mboten prayogi. Mula sareng kula manekung ngersanipun Gusti Mahanasa tumunten dewa paring wewengan dhateng kula. Sinten kemawon saged mboyong dhateng Semar watun saged ngaturaken Sekar Pudak Tunjung Seta. Wujudipun Sekar Pudak Tunjung Seta. Boyong marang negara Ngastina. Nek sampeyan sing iso ngaturake kula nderek sampeyan Premban. Ya, Badranaya.
Terus agene somong. Oh gaya ora. Heeh, Man, ngati-ati ya sayangku. Inggih. Muga-muga kali sing sambikala sesuk kapan-kapan ki nek selo dolan ning Karang Kadempel men iso jagongan. Inggih, inggih. Aku kowe Petro Garing wong papat. Oh inggih. Kowe kertu Cina. Lho. Wis tokong dilereni iso ora? Iso dilereni ra? Hah? Iso dilereni ra? Tak lereni lek dadi sopir. Ya wis. Sing alim-alim wae saiki. Ora werna-werna. Hati-hati. Anoman sing hati-hati. Nyuwun pamit lurah. Ya kaya bocah cilik senggono. Yen punden Pandhawa ora percaya marang aturku. Sampeyan aja kuwatir, sowan sampeyan ten negara Ngamarta kula kanteni anak kula telu nala Garing Petruk Bagong men dadi seksi tama nek sampeyan pun tekan Karang Kadempel. Mengkono siwa. Nggih. Kula pitados. Syukur bagi Ngamarta mangke lenggah Sinuwun Ndarawati. Mesti kemawon pun tanggap sing kula karepke. Den, mboten nama kula menika badhe tumindak ing mboten prayogi mboten. Ning jujur mawon. Sing gumana musik teng ati kula mung para Pandhawa. Monggo alipun sapi budidaya. Aja nganti Semar gelo atine merga wong liya sing ngaturake sekar budak Tunjung Seta. Sing kula arep-arep nggih punden kula para Pandhawa setunggal. Sinten ingkang rawuh enten Karang Kadempel ngasta sekar budak kaya sing kula karepake. Siwa Semar aku nyuwun pamit. Ingkang atos-atos Petruk Bagong lan Garing nderek aku. Monggo Gus moderaken. Aku ya Pak izin ya. Aku nyuwun pamit tak ndereke Ndara Gatotkaca. Ya sing ati-ati Bagong. Aku nyuwun pamit ndereke Gatotkaca ya Pak. Petruk sing ati-ati rangkanono ndaramu ya Petruk. Nggih, wis taken dawuh. Bareng panjenengan ingsun nyumurupi marang sowaning Anoman ing negara Pancawati. Anoman Padhararja saprapranira tansah pinanganing kawidadan. Niring sambi kula sowan kula tebih saking Rudida sinuwun kemarang kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya senggana ingsun nampa. Akarya bombong tias ingsun ora liwat pangestu ingsun tantanana. Kula pundi jimat paripih ndayana ing kasantosan. Purwomadya wusana muradya matur marang panjenengan ingsun. Teka sira sowan ora nganti kelawan Kakang Semar Badranaya jimat semban kula. Pangayoman kula wonten ing Madyapada prapteng delahan diweji. Mugi andadosna ing kawuningan. Menapa ing sampun paduka dawuhaken sampun laturaken dhateng Kakang Semar Badranaya namung imanipun. Nalika semanten wonten pangandika saking Kakang Semar ingkang lerekipun wonten sambung rapetipun kaliyan pepanggil reruba ingkang dipun suwun dening Kakang Nayantaka. Lho, Kakang Semar nyuwun reruba pepanggil. Wujude apa Anoman? Apa njaluk dipethuk nganggo jempana joli-jolan? Apa dadak dipethuk nganggo kereta kencana? Menawi sampun paduka dawuhaken mriku mboten benten menapa ing sampun dipun aturaken dhateng Kyai Semar. Nyatanipun Ki Lurah Semar mboten nyuwun dipun pethuk mawi wujuding kereta kencana namung wonten pamotah saking Kyai Semar. Inggih menika sinten kemawon ingkang saged ngaturaken wujudipun Sekar Tunjung Seta. Katur dhateng kersanipun Kyai Nayantaka nyuwun sewu sinuwun inggih menika ingkang tansah dipun dherekaken dening Kyai Semar ngantos sak puputing jaman sak mangke diweji. Kunen kaya mengkono pamotahing Kyai Semar Badranaya. Mboten badhe sisip pamirengipun ing abdipun Anoman dhateng dawuhipun Kakang Semar Badranaya. Aja paduka dhateng ngrayipun Giri Kastuba Lesmana wonten timbalan. Usuwe nggone siadi tansah leladi kalawan pun Kakang nanging sepura gedhene keluputaning pun Kakang nyuwun pangapura. Kenging menapa paduka paring dawuh mekaten. Sabab ana pangandikaning pun Kakang kudu sira lakoni. Menapa Kaka Prabu mara upadinen
ingkang winastan Sekar Pudak Tunjung Seta. Ya Sekar Tunjung Seta. Ngendi papan tukuling Sekar Tunjung Seta yen to kagunganing Nalindra Suwunen, yen to kagunganing Brahmana nyuwuna pidi panilah kelawan Brahmana mau. Yen to pancen jagat iki ora ana tukule, ndak keparengake munggah oning kayiwangan nyuwun priksa kelawan para Jawata menyang endi pernaing papan ingkang winastan Sekar Tunjung Seta. Prasta dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Ing ditepake kelawan sira Yayi Narpati Sugriwa apa dene Yayi Gunawat reksanan sawetara pun kakang bakal angodolaku ning kadangku Yayi Semana nggone upaya Sekar Tunjung Seta. Nggih ngestaken dawuh lajeng kundur paduka benjang menapa? Aja mbok arep-arep kundur ingsun durung bakal kundur lamun durung entuk ing nastan Sekar Tunjung Seta kinarosana pamboyong ing Kakang Semar. Ing ngestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Senggana wonten timbalan. Aja adu-adu ngono ae. Keweden to karo aku? Kok iso kaya ngeten padahal kula pasang jempol kok bisa kula meteng melih. Walah Pak Gareng kudu kok dienggo dhewe. Limasan iku teng mriki niki, teng pundi? Neng buka gambar doktere, teng mriki niki. Wow, paham aku. Oh, dong, saiki tak nggo terus. Neng sawah ya tak nggo. Neng pasar ya tak nggo. Wae mlaku-mlaku barang tak nggo kok terus. Iya, aman pisane ora kena gangguan apa-apa bojoku wis beres, sukses. Ha iya. So di ya wis kebacut 16 jeneng. Wah, akeh tenan to. Sing lanang 11 kok. Oh, arep tak dadekke bal-balan sesuk. Heeh. Persatuan Sepak Bola PSNL. Lho. Apa kuwi? PSNL, Persatuan Sepak Bola Nolo Gareng. Oh. Personal. Anak Nolo Gareng. Lah Bagong piye Gong kahanane Gong? Aku mau omahmu. Apik. Oh ya syukur. Urung tau nang omahku sing anyar to, Tru? Urung. Lho, apa ya sapa? Cah cukup e. Weh. Ya syukur ngendi? Ae nggono kae perawatan ngarep omah kae ngulon. Nang kono engko takon daleme Mas Bagong. Weh, kok ora ketok ana omah anyar. Pancen tak sengaja aja ketok anyar. Ndak kaya wong sugih. Weh. Konstruksine ampuh to. Ya syukur. Gendengnya ora gendeng biasa. Gendeng apa? Aspal. Gendeng kok aspal? Ah, ora trocoh. Ora kaya gendeng biasa iki sik klebon kremun. Kremun ki banyu cilik-cilik kae nek nggon aku tanpa klebon kremun. Usuke wae baja, sekrupe gedhi-gedhi. Ora kuwi jane omahmu ngendi to kowe? Ngisor jembatan. Oh, ngisor jembatane kok tok peng-pengke ora. Ning tak nahi tulisane daleme Mas Bagong. Edan ira. Anakmu to kaya ngendi ya? Ya kaya kono. Anakmu pira to? 3. Oh. Sing mbarep lanang. Lulus SMA iki cita-citane dadi polwan. Lho. Sik. Anakmu lanang apa beda? Lanang. Wis lulus SMA, cita-citane apa sih? Formulir neng kepolisian kok tak tulis cita-cita menjadi polwan. Mula kok ora dipanggil-panggil. Ayo dianggep wong pekok anakmu ki wong lanang kok nganggo polwan ora. Heeh, iki wis mlebu kuliah wae sidane terus. Oh iya, njukuk apa? Ya sing ana nang sekolahan apa dijukuki kabeh anakku. Komputer ya dijukuk. Papan tulis ya go bali. Mula saiki endi? Saiki nang penjara. Oh edan ra. Wong jenenge ayo kowe bingung anak karang wong goblok e. Lha kowe tak lebokke kuliah wis kowe njukuk sak karepmu. Njukuk jurusan apa sak karepmu, njupuk apa sak karepmu. Njok mulih kok njono komputer papan tulis penghapus. Kowe njupuki komputer ayo jukuk polisi saiki. Ya wis, sing nomor 2 wedok. Kelas pira? 2 SMA. Iki anak sing iso mikul dhuwur mendem jero wong tua terus. Mergane iso meteng anakku. Kose kelas 2 SMA kok meteng ki? Ayo kowe piye? Wong wedok iki gegadangane apa? Ada ben iso nyambung sejarahe wong tua. Anakku iso meteng ora glelek. Lah sing lanang lho ora ono. Lho.
Ora ono kok gleleng. Aku sing marai aku susah. Mula ta bocah dielekke ora sak penake dhewe, Gong. Bocah saiki pancen sekolahke adoh-adoh karo wong tuwa kon kos, kon kontrak. Bapakne mbokne ketayalan golek duit, bocah-bocah nang kono do pergaulan bebas. Ora ngerti-ngerti wis teko-teko njaluk dipitoni ta ya. Ora mumet wong tuwa. Mula aku mangkel nek karo wong yang-yangan urung umur sedo yang-yangan. Heeh. Mangkelake marai pergaulan bebas ki nyemelangi. Winginane ana wong tak unek-unek kok, Truk. Mergane aku rak lagi ngopek wit pelem. Oh, ngopek pelem ning dhuwur. Heeh. Aku ana wong ngeyup nang isore, wong loro boncengan lanang wedok cilik-cilik kae. Ngik. Aku nang dhuwur tak matke cah iki do ngopo. Sing wedok nangis. Muni piye? Aku wis telat 3 sasi lho, Mas. Sing lanang muni tenang, Dik, kita serahkan yang di atas. Mongko aku pas ning dhuwur aku medhun tak unek-unekke. Aku ora ngopo-ngopo arep dipasrahi bayi. Jaedan ra. Ayo Truk sambil tembangan iki pamundutan sore mau isih akeh banget sing iso diaturake marang ngersane para lenggat, Truk. Yo diaturake. Yo ning yo dicaosi sing nyemek-nyemek. Yo bakmi ya udu. Langgam utawa gending utawa apa? Ya. Sing bareng ngaturake. Aku tak kangen. Aku kok kangen, ora kok aku tak kangen, tak ki arep kok ki wis. Oh, goblok. Aku kok kangen karo Sinombari Jata ya, Truk. Wah, kuwi arep tembang kuno ning penake ra jamak-jamak. Penak Sinombari Jata tenan ora ndek bojo. Lho hubungannya apa karo Sinombari Jata? Mantil mencelat ora. Wajar. Sing nekar sapa reng? Mbak Ayu Purwalestari, engko gironge sing rampak. Ya. Gironge Ayu Katno karo Ayu Igel. Neno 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 yen lanang seniman. Heeh. Enak. Sing wadon seniwati kayane mumpluk. Mumpluk kok mumpluk. Mlumpuk. Ayo sing putri sinden sing kakung Pira Pradangga utawa penabuh. Wah, ya wis kayane mlumpuk. Anane akeh. Heeh. Ninggawa saka panggung. Ya isa-isane ora. Monggo. Monggo Mbak Ayu dipun aturaken bareng ngaturake sore mau urung diaturake. Ana sing nyuwun Sriuning Mawibawa, terus Gelang Kalong, kalung. Gelang Kalong selendang sutra kuning. Ya, karo podang kuning. Ya diaturake. Kebareng ngaturake panjenengane Mbak Ria. Jenaka. Sapa kowe? Iska. Mbak Ria. Jumeneng, Mbak. Mangga. Penonton isih akeh kebak. Tekan ngisor kono lho, Truk. Ha iya. Tekan ngisor kono nonton apa kok? Ketutupan layar kok. Tak kone milih, tak suwun sepuluh milih Gelang Kalong, Sriuning, selendang sutra kuning utawa podang kuning. Apa Mbak? Sriuning mawon. Sriuning. Sriuning mustika ketuban. Tuban kok ketuban.